dalan iki marane dinah ya. Lali aku. Lah kek dukun sapa kek? Apa nggone kene kek? Wah. Mbah, Anak opo? ngene lho Mbah, aku ki ape dukun. Saman iso dukun gak? Atuh iso dewe opo-opo. Iso to. Oke, aku pengen dukun ya Mbah. Oh, iso ya. Hum piye bahu, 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 hum piye bahu. Jane dukun pot dukun iki mengena ngene tok. Loh. Iki dukun tenan ora iki? Aku mosok dibluduki wong kae lho. Kaya dibluduki iki aku. Ya mane-mane aku rene no. Loh. Mbah, kemana apa Mbah? Mbah. Loh. Wah, wis gak beres iki. Wes, dukun gendeng. Gak. Dukun edan ndak kuat aku. Utakku bedos. Emang jane dukune bener apa salah alamat iki? Dia ini mosok salah padahal dia ini sak telepon. Mosok salah ya? Mosok goleki neh. Tapi kok wesel aku. Leren sih. Urip jane kaya mangan apa? Mangan telo karo mobil es teh. Senajan akeh sing ra seneng, tetep enak sing seneng. Gak nyantol belas sih. Kau salah. Wes leren ku wes. Pokoknya saiki wayahe golek dukun ah. Ben aku gak dipandang sebelah mata tok karo wong-wong. Saiki wayahe dukun ben sukses ben gak dipandang sebelah mata tok. Ramen nek bluk-bluk apa kae? Wah kae dukun sing bener paling kae. Iki. Lah kae kok kaya wong sing dengan ning kae nomor aku kae. Wah, paling kae wong dukun ya. Tak paranane sik. Mbah. Lapa Mbah? Mbah. Kok menenge iki lha apa jane? Wah iki dukun asli iki. Ditekoni ngene ndak jawab iki dukun asli iki. Ya jelek tekan tak gua. Done yo stren iki paling. Mbah. Aku apa dukun, Mbah? Lha iki kok gak sampean sing kae aku nomor ning sawah to? Ndi to? Sing dinginan Mbah. Sing aku pas dikodak. Lha iki HP-ne sampean Mbah iki. Oh iya. Kene. Suwun ya? Nggih. Lho sampean dukune dukun to, Mbah? Nggih. Anu Mbah aku dukun Mbah ya? Ya. Udah, ramalane wis. Ardi turunlah hati. Ardi turunlah Ardi. Ardi Rena Ardi. Mbah, Ardi. Rena Ardi. Ardi iki sapa? Anakku. Lah opo celuke? Ben Rene. Li kamu iso ngatasi masalah? Iso. Waduh. Ndang nek. Ardi Rena Ardi. Ardi Rena Ardi. Ardi Rena Ardi. Napa, Pak? Iki lho, enak sangat pengen dukun. Wah, lha iki ora keceng to, Ceng. Ceng. Oh alah, kowe to Ting. Napa we? Lho, kowe wis kenal to we? Yo wis, Lapan? dengenane. Ora sampe tak sanet yo anakmu iki to, Mbah. Dengenane aku wis jebune kali. To, kampung ning sawah. Terus iki piye karepe? Aku pengen nyantet. Sing sampean iso nyantet apa sing iki nyantet? Ya loro karo. Ya wis iso nyantet anakmu dhewe ora, Mbah? Cah iki
Ora apa-apa mandek cah gemblong. Yo ojo to Pak, iki parah baklak. Iki piye to iki? Dukun kok mah tawur karo anake piye iki? Apa padha stres kok mau. Aduh, ngeluh dhewe aku. Mbah, wes. Slow, santai. Tenang. Bub, sip. Yo bang udah dah selesai. Iki parah baklak. Wes lah, dukunan aku. Ceng. Cahkan apa ya mlakune koyo ngono. Ayo. Oke. Bang aku bar golek wong pinter kok cuma iki. Walah-walah. Jaman juga enggak Ya cuman ini. saya. Ini bagus ya. Mau. Piye. Piye to? Ini aku mengen. Aku membukon to. Kayak alamat. Yo pas aku keinginane wis jebure karo jalur sing tak omone kowe kalau ora. Oh. Di sawah kae to. Aku kan wis cepung wis kampung ngono ditutupin. Usah kan lho. Lah kok aku roh wong duwi lho ngene wong kon. Tak parani pertama dukune piye lho. Dijak omong gak nyantol. Dingin. Ya ora, wis bos lah kok sing loro ya malah paduan anake dhewe. Weh, lah ngene, aku wis ndak enek semangat belas aku. Apa bunuh diri ngono lah. Pas aku wis enek semangat belas wis putus asa pe bunuh diri ya urip kok ngene wis ndak penak belas. Yo ojo to. Dilakoni sik to. Ya wis tak lakoni nrimo apa eneke. To, susah seneng ya wis tak lakoni biasa. Lha iki wis aku disepelekne wong akeh, dipandang njobo tok akhire gak dipandang wis atiku lara, Mak. Sabar. Lho, sabar wis kurang-kurang sama. Ngene lho, Ting. Urip kuwi bagaikan mangan jagung karo ngombe kopi. Jadi akeh sing seneng yo pangga enek sing meri. Ya lah, cara sing seneng saiki sing meri akeh no piye ta? Piye ya? Piye? Yo gak oleh. Intine gak oleh meri. Oh, berarti ngene. Hiduplah sebagai diri Anda sendiri tanpa memandang sisi orang lain ngono ya. Jadi jangan pandang orang lain dari jogo, lihat dari kedalaman ngono ya. Kedalaman hatinya ngono. Ngono. Nyantol temu. Wow, kowe. Jeng nyantol bangga. Malah piye iki? Terus iki nae. Ngene lho, Ting. Kowe kan saiki nganggur. Kerja nang nggonku piye? Bayarane 100 punjul 5.000. Gelem ora? Yo ngono ra apa-apa, penting aku wis enek pandangan hidup untuk ke depan lebih sukses ngono lho. Ya. Sukses ben gak dipandang wong ning isor. Hidup kan berputar di roda ngono to, Pak. Kadang di bawah, kadang di atas. Yo, masuk masalah Mas. Nyantol ora. Yo kerjane mulainya kapan ya? Minggu depan, Es. Sesuk gak iso? Bung, Waduh. enak men to. Yo meneng Mas, sesuk kan langsung gak gawe klambi ngene iki to. Klambi Ya semua itu butuh proses to, Bar. Semangat ya. bagaikan ngombe kopi gak enek gulane kecut. Enggak. Pahit deh, pahit. Udah terus wis awan kok ngene mulai ya. Tak dhisik aku. Yo, Tak adus aku. Mengket iki bengi aku budal piwan kemerem turu belas semua untuk mataku. Julali minggu depan. Yo. Siap. Minggu depan ya. Tak Ya. ditunggu jam Saya tunggu jam 6. Jam 1 siang. Ya. Bar salat dulu. Ya, siap. Janji iki. Balik ya, Rana.